baik di dalam kekayaannya, baik di dalam keilmuannya, baik di dalam ibadahnya. Bahkan itu kadang disebut munafisah, berlomba-lomba. Fal yatanafasil mutanafisun, maka berlomba-lombalah orang yang berlomba-lomba. Diperintah fastabiqul khairat, berlomba-lomba. Paham ya? Jadi nek ribetoh tidak apa-apa, wong kok duit akeh, aku pingin mek duit akeh kaya kae, mak kerja yang sregep, ora masalah. Ana wong mati kok dimulyake wong, sampean niru mati wong paling dimulyake. Merusak nama baiknya umpama lagi arane hasud. Tapi ketika engkau ana wong mati dimulyake wong, aku pingin mati mek dimulyake wong kok kaya. Tanpa engkau ingin menghilangkan nikmat itu dari orang tersebut, ya ora masalah, la baksa. Paham nggih? Iki arane apa? Ribetoh. Jadi nek iso ketika engkau timbul hasud, jangan diteruskan, tetapi engkau poles menjadi ribetoh, menjadi penyemangat untuk dirimu sendiri. Jangan dijadikan penyemangat untuk menghancurkan orang lain. Walaupun orang yang mahsud, orang yang dihasudi ini justru memperoleh kebaikan-kebaikan. Paham ya? Jadi bedakan antara hasud dengan apa? Ribetoh. Nah, nek wong mukmin jarene Kanjeng Nabi, wong mukmin ya ribetoh. Tapi nek wong munafik apa? Yahsud. Makanya ketika engkau hasud kepada orang lain, barangkali itu sinyal tanda bahwa engkau menyimpan kemunafikan nang jero atine sampean. Paham nggih? Munafik niku nang Al-Qur'an ngeri nggih. Jadi sampean wong iman hatinya cukup pada ribetoh saja. Kayak wong kok alim po, aku pingin lah. Paham nggih? Kayak wong kok sugih poro, aku pingin sugih kaya kae. Summa kata Imam Haddad, tumuli ingkana lamun ono apa zalika mengkono ribetoh minan ni'am, saking pira-pira nikmat ad-diniyati kang bangsa agama, kal ilmi kaya ilmu, wal ibadati lan ibadah. Karena mengkono apa zalik iku mahmudan pinuji, maka ketika engkau ribetoh terhadap nikmat-nikmat agama seperti ilmu, ibadah, itu hasud yang terpuji, yakni hasud majazi. Nah, hasud hakiki kan kemarin telah kita bahas nggih, iri dalam arti mengharap hilangnya nikmat dari orang tersebut sehingga itu berhukum haram. Bukannya hadis ora kondola ributota la hasada illa fitnatain, tidak ada hasud kecuali dalam dua hal. Ini maksudnya Rasulullah hasud majazi. Paham nggih? Hadisnya kan ora la ributota tapi la hasada. Jadi kabeh niku kullu syai'in mustasnayat, segala sesuatu pasti ada pengecualian. Bohong tidak boleh kecuali. Paham nggih? Makan haram tidak boleh kecuali. Semua pasti ada pengecualian. Membunuh orang dosa kecuali al-ghuju, malah untuk ganjaran sampean. Jadi tukang eksekutor nggih, atas nama hukum engkau menghukum mati orang yang jihad nggih, sampean mateni wong malah entuk apa? Ganjaran. Paham nggih? Apa sing ora ana pengecualian? Sampean kebulan turu karo bojone wong haram kecuali apa? Wati subhat ora apa-apa.
apa wati subhat iki ora usah diaji, paham nggih? Segala sesuatu ana apa pengecualian. Dadi nek kebulan karo bojone wong kok tau ngaji wati subhat ora teri. Hah? Oh ya ora usah ngaji wis. Paham nggih? Segala sesuatu ada apa? Arane subhatul apa? Subhatul mahal apa subhatul tarik? Tarik. Subhatul mahal. Hah? Subhat. Oke ya, tok. Nggih. Wati subhatul biro subhatul mahal, subhatul tarik, terus tiganya apa? Subhatul mahal. Subhatul fa'il apa? Nggih. Hah? Nggih. Ini tok. Intinya segala sesuatu ada pengecualian. Orang mateni wong kudu dihukum mati kecuali keluarganya memberi maaf, maka dibayar dengan denda. Semua ada pengecualian. Takabur ana pengecualian. Karo sapa? Karo wong takabur. Wong takabur kudu dia apa? Takaburi misale. Apa senerangno pengecualian? Hah? Semua ada pengecualian nih. Nah, sama hasud juga ada pengecualian. La hasada illa fitnatain. Rasulullah ngendikane kawitan ulama menyebut itu bukan hasud yang hakiki, tetapi hasud yang majazi. Ini riwayat Imam Muslim dalam syarahnya Imam Nawawi. Tidak ada hasud, berarti iki artine ghibthah. Paham nggih? Aku perlu hadis la hasada, tidak boleh hasud. Kuwi maksudnya ghibthah. Bukan hasud yang apa? Hakiki. Kaya ngapusi wong gitu ya ana kecuali islah bainal adawain, mengakurkan dua orang yang bermusuhan. Ngapusi ku ora kaki. Kabeh ana pengecualian. Kata Nabi la hasada illa fitnatain. Tidak ada hasud. Ini yang dimaksud hasud apa mau majazi, yakni para ulama kayak Imam Haddad menyebutnya ghibthah. Jadi hasud jangan dijadikan api yang membara, merusak diri kita, merusak hati kita, lalu merusak orang lain. Justru hasud itu poleslah agar menjadi ghibthah. Tidak berlomba-lomba. Oh sampean bisa ngapalke alfiyah telung dino misale, aku pak ngapalke sedina suwengi umpama. Aja malah pengen ngrusak apalane apa wong kuwi nggih. Nah, maka tidak ada hasud kecuali pada dua hal. Rajulun atahullahu malan fasallatu ala halakatihi fil haq. Wa rajulun atahullahu hikmah bahwa yahdi biha wa yu'allimuha. Tidak boleh hasud atau ghibthah kecuali pada dua orang, yaitu orang yang Allah anugerahkan padanya harta lalu ia infakkan pada jalan kebaikan, dan orang yang Allah karuniai ilmu lalu ia menunaikan dan mengajarkannya. Mugane ketika nikmat-nikmat bangsa ilmu ibadah karena mahmudan, itu hasud yang terpuji, yakni hasud yang apa? Majazi. Wa in kana minan ni'amid dunyawiyah, lan lamun ana apa zalik minan ni'am saking pira-pira nikmat kang bangsa donya, kal mali kaya bondo donya, kaya arta, wal jahilan pangkat, al mubahi kang den wenangake, karena mengkono podalika mengkono ghibthah iku jaizan, wenang mubahan kang den wenangake. Dan apabila ghibthahnya, hasudnya terhadap nikmat-nikmat duniawiyah seperti harta, kedudukan, pangkat, nah wong kok duwe pangkat RT iki nyalon meneh pengin dadi RT ya, sampun nyalon.
tapi nyawang denen bukan sebagai musuh lalu menjelek-jelekkan denen nggih. Jadi perbedaannya kaya boten. Sampean Pak nyaingi wong liya dadi wali kota, fotone kiai-kiai, fotone Gus-gus kok Dokter Bambang dadi caleg kok. Nang bruk-bruk aku pingin ora masalah. Nah, nek ngrusak foto kuwi ngolong-ngolong wong kuwi lho baru dadi api yang membakar nggih. Sing dadi masalah niku sampeane timbul kebencian, timbul kemarahan apa mboten. Tapi nek dadi penyemangat piye carane nyomek dadi DPR iki yo misale. Ora masalah. Kae Gus kok dadi wakil gubernur yang pengen dadi ya. Tanpa kau memburukkan dia, kok ngolong-ngolong denen, kok nyaci maki denen, melengser dari kursi jabatannya atau kegubernurannya umpama lebih titiknya hasud. Titik hasud itu hanya pada dua hal, yaitu orang yang diberi nikmat agama, baik ilmu ibadah, sampean pingin tiru, termotivasi, palahku ya apik, utawa bondo donya sing digunakake nggo sing kaapikan. Wong urip kok bisa nasarupke donya, wong urip kok bisa gunakake donyane dihabiskan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Mbuh kuwi nggawe PPK, mbuh nggawe PAUD, mbuh nggawe apa, dan meninggalkan kesan yang baik. Sehingga diwe iri karo wong kuwi. Wong kuwi nang apa sih sone mati kok dikenang terus. Oh asale biyen ninggalke masjid, tanah wakaf apa. Nyong pengin Pak wakaf sing luwih gedhe. Wong urip niku sing dipikir matine. Sering kula bolak-balik. Lahir sampean ya wis lahir. Wis lahir napa dereng? Urip ya sampean kuwi urip. Kok dipikir, ora usah dipikir urip ki tri. Sing dipikir sing durung yaiku mati. Aduh, ngono aku mati tanggoku tuh keplok ora ana sing layat priye. Wah, aku kudu apik karo tangga. Nek mati tanggoku mek dineksekke nyong min ahlil khair. Paham nggih? Aduh, ngono aku mati nganti kafanku lan gak kuat aku ora iso mukoke gara-gara nyong melarat bahaya iki. Nyong kudu kerja ring sregep. Sama neleng mati dene males kuwi sing ngejak eling setan. Paham nggih? Aku nek mati sembahyang yo bumbu, salat yo mbuh. Nyong kudu duwe amal sing aku mati po sing ngalir terus. Infak utawa wakaf raketan semeter. Sampeyan duwe motor bodol timbang didol ra payu wakaf kering mahat al barzah ora kaki. Duwe kursi roda timbang kanggo wakaf kene al barzah sampeyan entuk ganjaran terus. Wakaf niku nyewakafe iso setengah meter. Mek dikenang nggih. Oh kita wakaf nang kene setengah meter. Ana catetane. Kaya kanca sing tenggelam nang kapal apa wingi. Hah? Angkatan laut iki. Raisang. Kapal lebaran. Gada. KRI Nanggala sama kelalenan jajal. Kanca Faisal nggih. Oh tahu wakaf semeter ana catetane meninggalkan apa kesan. Ora kanca kok rasane didine kaya apa kanca. Wah nyong kudu kerja sregep maiso apa amal padha wong kae. Pumpung nyong durung mati. Eling mati sing bener iki kok kuwi paham nggih. Wah ana wong mati kok naudzubillah nggih. Wong kuburane diduduk dawa kok didine sesek sikile kudu ditekuk. Oh asale seneng mindah air, tanda tanah itu digeser. Wah nyora Pak kok ya ndak mati niku. Nauzubillah min dzalik nggih. Nah aku Pak zina nggih. Wah, nah aku sik zina kedarur mati priye yo. Wah aku matine sik zina dicerita wong ora sida.
kowe Pak keplek duh nyang matine sik keplek priye nyang ora weling mati sing bener iki kok kuwi paham nggih malah semangat kerja semangat apa paham maksudnya lahir wis lahir aranmu ya wis rasah dipikir karena kowe jamburi ya wis ora usah protes njaluk titi jamburi nggih kowe jamburi ya ora usah protes Pak njaluk titi jam hari nggih wis ora usah dipikir kowe biyen Pak lahir iki pusing mikiri aranmu ora usah hah lahir aranmu Hasan sehingga arane Michael Jackson nang Larry jengkel nang pudu arane Michael Jackson ora dadi lahir wis lahir ora usah dikemut urip wis urip kok dipikir kowe bodho ora urip ya wis pangan turu menthek ora usah dipikir sing dipikir apa mati paham nggih kira-kira aku ki mati ilmuku utawa ganjaranku sing jalan nyong kudu duwe ilmu sing manfaat tak tularke wong nyong mulang Al-Qur'an umpama kemudian wong iku maca Al-Qur'an dengan ilmu yang saya ajarkan yang tetep entuk apa ganjaran utawa wong iku gelem mulang ilmu Al-Qur'an karena aku ora duwe bondo wah nyong kudu duwe sanad Qur'an kae padha si A kuwi arane jebuk toh ora usah kae goblok kudu anak kiai mulang Quran lah-ilahan misale nggih niku arane hasud. Jadi bedakan antara hasud dengan ghibthah. Maka hendaklah hasud itu dipoles menjadi ghibthah sehingga menjadi perlombaan. Warmat nyalon lurah, Syakir nyalon lurah. Niki keduanya iso dadi ibadah ketika niate perlombaan. Warmat nyalon, apa nyalon fastabikul khairat. Malah untuk ganjaran. Anut perintah pangeran kaya ora ono sing wani nyaingi warmat. Kowe munggah dadi calon. Paham nggih? Calon lurah umpama. Tapi ketika kowe mencaci maki ngolo-ngolo warmat luru kesalahan, lah itulah kowe dadi hasud yang membakar dirimu. Bukan sering ngulo konco nyalek konco nyalon wali kota monggo, tapi jangan mencaci maki. Tapi rupanya di Indonesia ini orang nyaci maki ora payu nggih. Kiai kok ora wani ngolo-ngolo, kiai kecing, nyung kecing po. Sing didungen liyane wis akeh. Paham nggih di luar cacian dan makian. Nek metu caci maki iku bisa dadi apa? Hasud, ngolo-ngolo. Pokoknya sampai Pak lengser ke hormat kudu apa? Lengser. Koro-koro kampungnya ono corona umpama. Negara sandonya sandak corona, ora ono sing demo presiden kon medun. Indonesia ana pinjir gubernure kon medun. Ana lindu gubernur kon medun. Ana wong daftar sekolah ora diterima. Ini Pak Wudo Pak ngedunke apa gubernur Indonesia lucu. Ana rap wali kotane kon medun. Bendina turuti pemilu 3 dina pisan nggih. Cara pikir masyarakat dhewe iki aneh napa mboten? Ana bocah daftar sekolah ra diterima turunkan wali kota. Wah anakmu dhewe pancen sing ora lulus apa? Ora lulus tes dua-dua nang niku jangan sampai apapun weweruh anugerah sing diwekehke wong menjadi sebuah kebencian, kemarahan, emosi. Tapi nek aku pingin lah dadi wali kota. Engko SMA 1 ki tak titike sekolahan khusus Jago Blok lah misale nggih. Itu terserah Anda wali kotanya. Kemudian gue berlomba-lomba. Ora kayak iki, lomba niku sampean tau melu lomba 17 Agustus ora? Balapan karung kalah yo seneng, menang yo seneng. Kalah pot pentung kendil kae, tau melu pentung kendil plastik ora? Kalah berburing. Gelombang po seneng nggih karang Pak, mentung keliwat kalah.
Niku arane falyatanafasil mutanafisun. Engkau menggelora hatimu kemudian betul pingin orang masalah. Jadi ketika kue hasud ojo dilanjutkan. Umpama hasudku tetap menggelora, engkau poles menjadi ributoh penyemangat. Aku kudu luwe HP dene. Kayak masake jare enak, aku kudu masake luwe enak dikae sehingga warungku dadi laris tanpa harus merusak masakane dene. Masakan enak ini kan karena tidak menjijikan. Coba masakan enak kok tumun-tumun barang wis diulah-ulah jerone ana corone wis jelek ora. Kemudian kan rusak. Kanca sing masakan enak buka warung rame ku mangan mrono nggawa cecek nggih nek selebokke nang utawa nggawa celana dalam cemplungke nang dendange. Hah? Wis do ngedik. Wonge kan sing karang sing nyemplungke iku kudu wonge. Dungi ngubengke banyune diangkat mendhuwur katok rono. Sampeyan bakso enak kok nek ora jelek ora. Hah? Kok iki cok serangan juga. Serangan dari orang yang hasud karena wong dagang niku. Sing sering hasud ya wong dagang. Tapi manusia tidak bisa lepas dari hasud. Bahkan wong mes be hasud. Ya cok dihasuti wong. Sering kondo bola-bali sampean be cok hasud karo wong mes. Ora usah diwe wong mes kaya iki nang omah tipine gedhe. Karep ngei ora rasa kakean apa sangkem. Di urip niku memilih antara hasud utawa dihasuti. Nek sampean kepeksa dadi wong sing hasud, boleh salah agar dia menjadi apa? Ributoh. Ngobong penyemangat awakmu dhewe mek misluha seperti dirinya. Mukane definisi ributoh dicari Imam Haddad, tatamanna li nafsika mithla nikmah. Engkau mengharap kenikmatan yang sama allati taraha ala akhi, yang kau lihat nikmat itu pada saudaramu min fadlillah, dari anugerah Allah. Iki hasud niku si apa? Si entuk. Bukane kadang ulama menyebutnya hasud apa? Majazi. Bukane ono al-hasadu kismani, hasud ada dua, hakikiyun wa majaziyun. Ada yang hakiki, ada yang majazi. Sing hakiki ya kowe tamanna zawalin nikmah an sahibiha, engkau mengharap lenyapnya nikmat dari orang yang mempunyai nikmat itu. Wa hadza haramun bi ijma', dan ini haram secara ijma' kata Imam Ghazali, baik dengan nas yang sahih. Adapun majazi adalah disebut ribtoh. Iki ana hadis ki hasud kan entuk, oh kuwi maksude hasud sing makna apa? Majazi. Paham nggih? Bukan hasud sing apa? Hakiki. Tidak boleh hasud kecuali pada dua hal. Orang yang diberi harta, kemudian harta itu ia gunakan di jalan Allah sampai entek nek perlu kaya Sayyidatuna Khadijah. Atau engkau melihat orang yang diberi kenikmatan di dalam ibadah, di dalam agama, engkau pingin kaya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ora masalah. Ngapal Quran, ngapal hadis. Pingin kaya Imam Syafi'i umpama, ora masalah. Tanpa engkau harus mencaci maki atau memburuk-burukan Imam Syafi'i. Jadi bedakan antara hasud hakiki dengan hasud majazi. Hasud majazi ulama tasawuf menyebutnya ribtoh. Nah, ribtoh malah mahmudan, terpuji apabila itu pada ni'amid diniyah, pada nikmat-nikmat duniawi. Apa nikmat-nikmat agama maksudnya? Ono nikmat diniyah, ono nikmat dunia. Ya, diniyah itu agama maksudnya.
Kaya ilmu ibadah kuwi mahmud, hasud yang terpuji. Warmat ki nek jam 3:30 wis tekan masjid si wiritan. Tak disiki ngonyong 3:30 kurang 5 menit nyong kudu wis nang masjid disiki apa warmat untuk ganjaran. Saji warmat ki nek 3:30 mesti wis nang langgar ngesuk Pak ora. Tak pasangi tali mek glinteng tidur Pak ora aja tekan langgar. Kuwi arane mangle apa? Hasud. Tidak masalah engkau pingin seperti apa orang lain, asal engkau tidak membenci. Bukannya mosok pingin sugih kok salah, ora salah. Yang salah kowe ngolo-ngolo wong sugih kuwi ngrusak nama baike wong sugih kuwi lha sing didine apa? Hasud nggih. Mukane Najara Al-Ghazali ribut hayatamanna misal ni'mah allati ala ghairihi, yaitu engkau menginginkan nikmat yang diperoleh orang lain min ghairi zawaliha musahibiha, tanpa engkau menginginkan lenyapnya nikmat itu dari orang tersebut. Jadi perbedaannya kowe pingin ngilangi nikmat kuwi karo ora. Ketika engkau ingin atau sangat marah benci terhadap kenikmatan yang diberikan Allah kepada orang tersebut, kemudian gue pingin ngilangi lebih hasud. Nah sekedar gue pingin nepor kaya warmat yang esok kudu tangi jam 3 jam 3:30 kurang 5 menit nyong wis nang langgar. Jadi begitu warmat teko nyong wis dhisik pisan-pisan wae nang arane wis apa wis tau nang langgar dhisik. Ora masalah, malah kuwi karena mahmudan. Ana wong sugih bisa infak, bisa sedekah, bisa berjuang dengan agama. Nang apa masjid-masjid gitu apik kaya Kauman, ana menorone iki sembangun bin Husain bin Syihab kok nang tulisan apa arane menorone pokok bangsane bin Syihab. Ya ku jeragan batik ketika bangun masjid Kauman iki. Kauman iki menorone karo masjidnya dhisik masjidnya karena butuh menara dibangun ki sing dhuwur. Ijen ya wong kerja sugih kok bisa ninggalke menara Kauman. Dengan jabatan dia bisa bikin masjid Tumenggung Arya Adinegoro misalnya, atau Pangeran Sedurawo umpama bisa bangun masjid Jamek Batang yang kudu duwe pangkat sing ya kebanyakan pondok tempat ngaji sing bisane urip niku kan diuri-uri dengan harta maupun dengan aturan undang-undang, yakni jabatan nggih. Nek surat izini pemerintah ya coba bisa tapi perjuangane angel. Paham nggih? Iri nang kudu bisa kaya Tumenggung Arya Adinegoro, nang kudu bisa kaya sing gawe saiki dhewe gawe masjid siji angel nggih. Aja meneh menara sing kadang biayane padha bae akeh. Niku yo wong-wong apa di antara masjid karo menara Kauman nek kowe ngaji sejarah niku cara kasare sing gawe siji karena faktor apa kebutuhan nggih. Pun kowe nyong kudu bisa ngumpuli jeragan batik kuwi umpama nyong kudu kanca kok amal 1000 nyong kudu 2000 ora masalah. Tapi nek kowe wis ngenyak-ngenyak sing amal 1000 kuwi rusak nggih. Lah niku didine apa? Hasud tambah-tambah kowe nek amal. Ya wis didine ora apa? Ora karuan. Paham? Jadi walaupun hasud kuwi selalu ada di dalam diri seseorang, tapi untuk menyelamatkannya secara psikologi nggih ya kowe dibalik arah agar hasud kuwi mau menjadi apa? Justru menjadi penyemangat. Aku kok ingin kaya apa? Wong kae ora malah dadi permusuhan. Ora malah dadi cemburu-cemburunan, jengkel apa? Jengkelan. Karena menungso niku mesti
An-nasu hasidun wa mahsud. Menungso niku nek ora hasud ya apa di hasud. Bahkan jarene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhlu minhunna ahadun salah satunya al-hasad. Seseorang tidak akan terhindar dari 3 perkara. Kemarin kita bahas hasud, suudzon, dan menerka nasib apa sial. Jadi menungso ini sial iki gara-gara nyulung dina Rebo apes. Jadi di hati manusia tidak akan terhindar dari apa 3 hal: hasud, suudzon, dan percaya apes utawa apa mempercayai kesialan. Paham nggih? Cara mengatasinya wingi kan tak terang nggih pada pertemuan yang lalu. Nah, makanya hasud niku lazimatun li ummati, sesuatu yang harus ada pada umatku. Nah, tinggal dipoles bae. Ora masalah. Tinggal Kanjeng Nabi bae. Contohnya Rasulullah, nikahlah, tanakahu tanasaru fa inni mubahin bikumul umam, tanakahu takasaru fa inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah. Nikahlah, bikin anak yang banyak karena aku akan membanggakan umatku pada hari kiamat. Di cara-cara kowe nyenengke Rasulullah itu anak akeh. Sampeyan wedi anak akeh nggih. Niku sing aliran anake apa akeh. Akeh pun nyoran didik dadi anak soleh ya malah keroyok nang kebuki mrene-mrene ya wis turune Mbah Kiai ya. Anak jo akeh-akeh dikabi, sing penting kowe iso didik, iso nyekolahke dadi wong soleh. Akeh-akeh malah kowe repot makani ra kolun didik ya. Tergantung ilmu niku tergantung gurune. Ya misale kiai siji ya kiai sepuh muni wong ki nek ra gelem maskeran sombong, umuk, takabur, kaya-kaya awake kebal dik penyakit. Jari kiai sijine wong ki nek maskeran berarti tauhide tipis. Krana wedine karo corona, ora wedi karo pangeran. Terus kowe ngajine karo kiai sing siji tok. Nek ora wong sing ora maskeran malah semit ke wong kemlidhi takabur kae. Terus ketika kowe ngajine karo sing siji, wah kowe wong tauhide cilik ke penciring ke atine kae. Nah, wedi karo virus ora wedi karo Gusti Allah. Lah sing penak pre ya aja maskeran, aja ora rasa digawe apa mumet nggih. Niku sebuah contoh saja. Paham? Jadi hasud niku boleh. Apapun yang tidak boleh itu mesti dibolehkan. Likulli syai'in mustaz ayat. Salat iki kudu kecuali turu karo kelalen. Ora salat ra apa-apa. Wong turu kok kon apa? Salat. Paham maksudnya nggih? Segala sesuatu ada pengecualian. Hasud juga dikecualikan. Nglendengi wong ya ora entuk. Kecuali nang ngarepe hakim, nang ngarepe ulama krana njaluk nasihat. Namun hakim, apa betul engkau melihat Warmat mencuri ayam? Aku tidak akan membuka aib saudaraku Pak. Malah kowe dosa. Kowe wajib nglendengi Warmat. Kowe wajib menghibah. Hibahmu malah entuk ganjaran. Karena nek kowe ora gelem ngaku berarti kowe saksi apa? Palsu misalnya dalam sebuah pengadilan kowe malah entuk ganjaran ketika engkau melakukan hibah. Sama hasud ya kaya ngoten. Hasud itu ndak boleh. Tetapi ada solusi karena hasud itu pasti ada. Sampan kicok iri karonya kena dadi kiai misalnya. Tapi kowe tak kon gandeni nang kene cok gelegepan nggih. Lapune opo ki aku. Nyong kudu koyo Taufik ya.
maca-maca kitab umpama bisa nerangi kok kae nang kudu belajar dan belajar. Ora masalah, malah kuwi terpuji nggih. Wa in kana minan ni'amid dunyawiyah, adapun berhubungan tentang kenikmatan duniawi kalmal wal jah wal mubah, ora masalah. Wah, hormati kok bojone ayune kok, kemudian kok pengen ngrebut bojone, kuwi hasud. Hormat tuh bojone ayune kok nyong pambojo sing ayune ngungkuli wae. Nah, ora masalah. Jaizun apa? Mubahan. Ketika alime padha, musyakir alime padha, apal Qur'ane padha karo hormat. Dene Pak Ngimami sampean kae kir nang apa? Zaujatak ajmalu min zaujati. Asal bojoku. Bojomu luwih ayu ti apa bojoku. Jare sing luwih ayu karang tawadhu, bojoku ayu posisi jimat. Bojone wis loro, sampean bare ngimami. Dia iku nek tawadhu kok kuwi. Lorone kelebihan. Paham nggih? Ora saling apa menjatuhkan nggih. Iku sebuah contoh saja. Jadi nek hasud mau poles dadi ghibthah jarene Kanjeng Nabi ya mangke la hasada illa fis natain. Tidak ada hasud kecuali dalam dua hal. Rajulun atahullahu malan fasallatu ala halakatihi fil haq. Seseorang yang diberi harta lalu hartanya habis dalam kebenaran. Bondo niku bakal entek. Sampan mengke yo entek. Paham nggih? Sampan amalke yo entek. Lah kok weruh wong bondone entek nangon kaapian, kowe kudu iri. Nggo keplak yo entek, paham nggih? Nggo nomor yo entek. Duit niku mesti apa? Mesti entek. Lah kok enteke nangon kaapian. Kowe hasud karo wong kok kuwi pengin ngentekke donyamu nangon kaapian kaya wong kok kuwi ora masalah. Wa rajulun atahullahu hikmah fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Orang yang diberi ilmu kemudian dia mengamalkan, menunaikan dan mengajarkannya. Tegese orang yang diberi kenikmatan dinnya agama. Kepingin ora masalah. Jadi justru orang wong sugih kok iso gawe pondok sing apik, bisa gawe tempat pendidikan sing apik, nang panggawe sing luwih apik bersama-sama karo kanca-kancaku. Labas saiki ora dadi apa-apa. Demikianlah orang yang mukmin memproses hatinya agar hasudnya menjadi ghibthah, agar hasud hakikinya menjadi hasud yang majazi, sehingga ia terpuji di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ora masalah kowe pengin sugih kaya kaji kae, aku pengin ibadah sregep kaya kiai kae, ora masalah. Paham nggih? Wa amma hubbu syarlan anapun utawi demen gawe Allah lihatin maring suci minal muslimin saking wong Islam wa itmarul ghasyi lan nyimpen bawur. Maksudnya pripun? Berarti kita hasud wis rampung, cara-cara mengantisipasinya ini loro wis duwe, utawa dengan cara engkau mengantisipasinya, memolesnya menjadi ghibthah. Kemudian apalagi muhlikat, sesuatu yang merusak, menghancurkan diri sendiri adalah hubbu syarli ahadin minal muslimin, yaitu suka membuat keburukan terhadap orang Islam, menyimpan unek-unek, menyimpan permusuhan, menyimpan apa arane kebencian nggih tapi jerone apa sengit. Maksudnya hubbu syar niku pripun? Insyaallah pertemuan berikutnya wallahu a'lamu bishawab.